sayang kanggo majikan kanggo nok cinse apa wis anggo Bapak Tuan Hajat, Ibu Tuan Hajat, kanggo Bunda Diana, kanggo Bunda Denia. Spesial maning kanggo majikan Bunda Hajat Sarini, Bapak tuan rumah, Ibu tuan rumah, kanggo nok cinse ini aja Sarini. dongakan anak karya kah? Siapa sih Jage waras nok meme kah? iya nok meme kagak waras. Sewot Siapa bener disalahi kanggo ini aja Sarini nok cinse kanggo Mama Haji Udi calonku Taman Sari, kanggo Mama Haji Udi, kanggo Mama Haji Udi calonku Taman Sari, kanggo nok cinse Mimi aja Carini nok cinse kanggo Mama Haji Udi nok cinse Mimi aja Carini kanggo nok cinse kanggo nok cinse Mimi aja Carini apa cik Jasad dulur pada aja. kanggo Mimi aja Carini nok cinse kanggo Mama Haji Udi ayo anggo siapa cek kan calonku Taman Sari, sate kikil anggo sate kikil siapa cek Mame Azam Mame Azam anggo sate kikil kangge Bapak Tuan rumah Bapak Ono Mame Azam kanggo Mame Azam sate kikil tiwasa bersuntuk tutu genah karena sun rasa demen sirah kanggo nok cinse rela bagian batin sun digawe lara rela kanggo nok cinse kanggo Mama Haji Udi calonku Taman Sari, kanggo sapaan aja nangis pura Mamai pura Aza, senyum kanggo Mamai Aza, padahal kanggo Mamai Aza, kanggo Mamai Aza, kanggo Mamai Aza matur kesumut kanggo Mamai Aza bener di sewuti bos dalan-dalan bahlar kanggo Mimin Haji Carini apa cik kala karo di bayi jalan Manikong siapa cik ayah eja kanggo nok ayah cinse eja kanggo Mama Haji Udi kanggo Mimi aja Carini ayah eja bos sate kikil kanggo Bunda Diana kanggo Kang Gesor sing Kanggo wilayah Bunda Bojong Diki. Kang Sunate Keding kanggo ayah Ajam ayah Ajam kanggo Ayah Eja Ayah Eja. iwa sabar suntuk Siapa, Kak? genah karena sun rasa Ayah Kikil, demen sate kikil. Ayah sirah Kikil, rela bagian batin sun digawe Bos sate. lara rela Siapa, Kak? Mame aja. Mame aja. bos sate kanggo Mimi Haja Carini bos nok sate cinse kikil Mama Haji Udi Bos sate sing aja nangis pura-pura kanggo Mama Eza di bayi jalan kanggo Mama Eza kanggo Mama Eza Mama Eja kanggo Mama Eja Mama Eja asik Mama Eja urip serba salah apa cik lanjut tambah lara demen rela karo demen kanggo Mama Eja Mame aja kanggo nok cinse Mame Ajam Mama Haji Mame Carini. Ajam bos sate kanggo Mama Haji bos Udi sate kiki calonku Taman bos Sari sate Ayah Eca.
Ayah Eca. Mbak Ajam, Ayah Bos Eca. Ayah Eca. Ayah Eca. Kanggo Ayah Eca. Bundai Asmara sing lagi nonton streaming. Kang Kanggo sing Deso, kikir. Kang Surnata sing duwe wilayah Bojo. Mamelana. Kanggo Mama Lana. Mamelana. Kanggo Mama Eca. Diwa sabar suntek tutup gena karena sun rasa demen Mamelana rela bagian batin sun digawe lara rela Kanggo Mama Eca di Baidalan. bos kikil mamae Kanggo Mimi aja cari ini. Masih. Mama Eca. Mama pura Eca. senyum Mama Eca. Ayah padahal Eca. hati Ayah sun Eca. hancur Ayah Eca. karena sun rasa mong pisah lan sira pasrah bener disewut Apa cik? salah disalai sayang apa wis beli demen Kanggo Mimi aja cari ini. Nok Cinse. Ayah Kanggo Mama Eca. Haji Udi. Calon Pusing Taman Sari. Ayah Eca. urip Ayah Eca. serba salah Ayah Eca. Ayah lanjut Eca. tambah lara demen Kanggo Mama Eca. kalah karo demen bos kikil Kanggo Mama Eca. Matur kesuwun Mama Eca. si Apa- Jemani cek Kang